ditokno kabeh. Wong ngene iki. Barangnya ning kene yo lho. Iki ning kene. Mburi kene dhisik, kene kan mau dicuk dhisik ana. Lah yo mburi dhewe otomatis dibrek-breki. Gak yo. Kan pol kono le. Gak sebelah kono. Mbok. Ora. Kene le, kene. Ya pegene. Oh. Rasmi. Aku ora tak jeneng soalé. Bojong Indah Cengkareng pemirsa. Saurunge mae mangkat kerja iki arep dolan dhisik ya pemirsa. Dadi iki mae pesen Grab karo Mas Wahyu. Jadi untuk sementara ki mae lagi berangkat dolan. Engko kemungkinan seminggu neh pemirsa mae baru masuk kerja. Jadi mumpung enak waktu dibuat jalan-jalan dulu ya pemirsa ya. Wis dilanjut mengko nek wis tekan tempat tinggalnya pemirsa ya. Menuju perjalanan. Iya. Ini sedikit cerita juga ya pemirsa, sudah 21 tahun. Ki mae nganggo bahasa Indonesia blepotan ya pemirsa. Dadi mae ya tak campur nggo basa Jawa wae. Mae kan wis suwe banget ora ning Jakarta ya pemirsa, selama 21 tahun. Dadi ya maklum ki mang blepotan munine apa mau ning Bojong. Padahal iki di Cengkareng pemirsa yo Jakarta Barat, Rawabuaya, terusan daerah Perklingkitan, ning Bojong kampung. Yo. Ya, iki teman-temanku pemirsa dari dulu alhamdulillah sampai sekarang. Dari aku lulus sekolah langsung ke Jakarta sampai saiki pemirsa yo iso silaturahmi tiap lebaran iso iso ketemuan terus ya pemirsa. Jadi yo seperti inilah di kontrakannya pemirsa yo Jakarta Barat wis tekan kontrakan saurunge kerja. Dadi yo iki mau mae keliling-keliling dhisik ndelok-ndelok ning njaba.
Hah? Apa sih? Oke, kalau dari depan pemirsa yo, dari samping kontrakannya, ya ada pemandangan bagus sekali. Kayak ngene iki. Peteng. Kayak ngene. Wis seperti inilah. Kayak ngene penampakannya. Piye? Gatel. Nah, iki sing ngontrak pemirsa. Dadi make nunut ngiyup, kula nunut ngiyup. Saurunge kerja ya pemirsa turune ning kene iki. Bareng-bareng. Iki wis polahe akeh nah. Polahe akeh. Nah, sak ini sak. Enggak. Seperti ini pemirsa. Nek ning Jakarta iki ya walaupun satu petak wis isine reno-reno. Mbah piye pokoke di kering langsung. Cukup no beda karo ning kampung. Ning kampung ibarate dadi siji. Rumah apa ruang tamu tidur jadi siji ya saya. Ya Allah. Ya seperti inilah pemirsa. Ini juga yang mau kerja pemirsa. Jadi iki engko mae saurunge kerja ya iki kumpul-kumpul dhisik kaya ngene. Aku kasih obat malah ngelete loh, Mak. Gitu, Mak. Nah, seperti ini pemirsa yo kaya ngene ning kontrakan. Jadi kanggone sementara iki sesuk mae alhamdulillah dikei pendapat pemirsa yo milih kan ono serepan. Jadi saurunge nginep alhamdulillah rezekine enggak kemana. yo iku nek terah rezekiku ya pemirsa iki mang wis tak lamar. Wis tak lamar karo Mbak sapa mong jenenge Mbak Tari yo. Dadi mae diter karo Mbak Tari. Yo, diantar jarine kuwi cuma 1 minggu. Lah mae kan carike nginep cuma warse sama Lek Waginem ngomong, "Ya wis nih, mending nyerep dhisik lumayan kok kena dienggo cekelan kaya ngono pemirsa dikasih masukan karo pendapatan istilahnya. Aku ya terus ngene, ngono sih, ngono. Aku iku nyerep dhisik ngono kan terus terang yuk rene sih. Rene sih. Sini. Seti. Rene. Lamar kono ya. Piye? Ya, Iki sebelahan karo mak lagi ini gelem ora. Ki apa iki? Tak lamarno sebelahan karo mak lagi ini jadi ki awal ke kampung bareng ning kerjaan kok bareng sebelahan. Oke? Oke. Jadi iki pemirsa apa dilebokno Mbak Warsi kan ono loro sebelahan. Nginep kabeh. Jadi ya alhamdulillah aku ya muni ya sih wis gak apa-apa sing penting kerja kaya ngono. Jadi ya iki sesuk alhamdulillah mae berangkat kerja nyerep dhisik pemirsa ya. Kok aja lali diikuti pemirsa kegiatane mae. Hari besok. Cuma iki mae ya sekedar karo arep cerita ya pemirsa. Istilahnya berhijab. Berhijab. Jadi mae kemungkinan insyaallah muga-muga ya la haula wala quwata ya pemirsa. Wis tak niati. Tapi masa buka hijab enggak separuh. Mae kemungkinan mau lepas hijab. Soalnya terus terang pemirsa yo kalau di Jakarta kan kalau di Jakarta kan ikut orang Cina ya pemirsa ya kemungkinan mae bakal berbuka apa bakal berbuka hijab
insya Allah kalau sholat ya kemungkinan itu kan kewajiban pemirsa yo, tergantung orang masing-masing. Insya Allah berusaha untuk apa menjalankan. Bismillah. Jadi kemungkinan mae besok buka hijab pemirsa, demi apa istilah yo, demi mae gak munafik pemirsa yo, demi kebutuhan keluarga. Anane mae Melayu teko Jakarta pemirsa yo. Iki sedikit cerita. Sakjane mae iki kudu nangis. Ora istilahnya yo tego ora tego. Tapi berhubung mae butuh, bismillah demi masa depan anak. Tego gak tego mae mangkat teko kene ya pemirsa. Jadi mae minta doanya, mudah-mudahan mae muga-muga ya diparingi sehat panjang umur pemirsa ya, betah untuk majikan apik. Jadi tujuane mae karo anake mae mudah-mudahan iso terkabul. Jadi kuncine mae kena apa selamat tinggal kampung halaman. Terus selamat datang di kampung Jakarta pemirsa ya, walaupun merantau. Istilahnya mae mau pengen golek rezeki pemirsa. Tahu bulat digoreng dadaan anget-anget. Jadi sedikit cerita ya pemirsa ya, kaya ngono kuwi mau kena apa mae ngantek nekat budal ning Jakarta. Iku wis heboh banget pemirsa. Mae tekan Jakarta kuwi langsung padha muni ngene. Mae langsung di WA, langsung ditelepon. Pokoke masing-masing ana sing iku WA, ana sing telepon, ana sing terus mae ngene. Disukan kan mae minggat ngono. Kena apa mae minggat ngono. Dipikire kuwi mae tukaran pemirsa. Jadi kronologine ya kaya ngene iki mau pemirsa. Mae ya mau trimo guyu pemirsa ya, guyu wis meneng ae. Mosok nek seumpama mae minggat ya pemirsa. Lah opo mae tandur dhisik pemirsa ya. Pas tandur kuwi ya ditanduri dhewe ngantek rampung. Ya saurunge mangkat mae happy-happy pemirsa ya. Tak beresi kabeh sik, tak masakno kabeh sik. Bar tandur ya 3 kedhok ya ditanduri dhewe sampai 2 dina. Hitungane karek 2 kedhok pemirsa, pertama kan sak kedhok ya ditanduri dhewe. Dadi wis beres kabeh pemirsa, wis beres. Terusan wayah mangkat ya ngono wis njaluk izin anak karo bojo ya pemirsa, wis direstui. Ya wis alhamdulillah mae happy. Budal ya wis seneng gak ndek pikiran tek istilahe anak iki engko piye. Pokoke pikirane mae kerja kerasan entuk sing dikarepno kaya ngono. Jadi anak wedok ya ngono pemirsa, wis telepon. Baru sampai kuwi nek telepon sehari wis ora ukur pemirsa. Kadang mae mikir ngene, iki engko mae nek kerja kerasan ora ya mae ya ndek pikiran ngono. Soalnya anak wedok iki wis telepon wis muni, "Mak ndang mulih," sedangkan kerja kan urung pemirsa ya wis dikon mulih. Dadi mae mikire siji muga-muga anake mae iki diparingi sehat kabeh, sak keluarga ya sak mae ya pemirsa. Dadi mae ben ayem nek mergawe ning kene ning Jakarta ya pemirsa. Ya wis kaya kene iki mau pemirsa. Ya wis cukup sakmenehe pemirsa ya. Sedikit bercerita mae. Kemungkinan besok mae baru mau berangkat kerja. Besok diikuti lagi ya pemirsa kegiatan mae di Jakarta. Cukup sekian. Kamu halaman kan bosen, penasaran dengan Jakarta.
Jadi ki terus terang mae 21 tahun dari hamil 4 bulan pemirsa yo, hamil anak pertama sampai sekarang. Sampai saiki lah kene. Dadi yo meneh-meneh wis beda ado. Ya wis kaya ngono ki pemirsa. Iki sedikit cerita mae di Jakarta yo. Wis nyampe bingung pemirsa. Muter-muter bingung. Wis muga-muga dongane ya pemirsa mae sesuk lancar. Ora kesasar nek kerja soalnya ki mau pertama masuk dilebokno ki mae wis bingung. Mbak, iki nek menggok rene sesuk aku nek budal dhewe nek bingung piye kok ngono. Diguyu karo mbake. Nek ora golekno dalan sing teratas. Lah mae digolekno dalan teratas sing Masjid Jami. Yo, Jami yo sih. Apa? Masjid apa kuwi? Nah, Amuklisin. Belakangnya Masjid Amuklisin. Jadi ketoke nek ditokno pasar mah aku sik eling. Metu ki jalan raya. Lah jalan raya belok ya aku bingung Dik, malah lempeng. Jalan raya lupa belok. Enek Kanan terus lurus. kanan no lurus. Lurus terus belok ngiri. Tapi penak sih. Masjid kuwi lah. Patokan. Yo. Tapi ketoke genah sing pasar sih. Rene terus lurus terus belok ngiri terus letter U yo. Nek metu jalan raya mungkin Ada tahu isinya. Yo. Ada. Jadi kok ngono pemirsa yo. Wis tak tutup sakmene pemirsa yo. Besok dilanjut lagi kegiatane mae kerja. Iki tak tutup sakmene ae. Nek salah omong, tingkah laku, perbuatan keluargane mae dan mae minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsane mae kabeh, terima kasih. Pokoknya yang sudah mendukung, mensupport mae sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezekine ngalir koyok banyu kali, agung koyok banyu segara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Assalamualaikum. Barangnya ditokno kabeh. Barangnya ning kene yo lho. Iki ning kene. Mburi kene dhisik, kene kan mau dicuk dhisik ana. Yo. Lah yo mburi dhewe otomatis dibrek-breki. Gak yo. Kan pol kono le. Gak sebelah kono. Mbok. Kene lek kene. Oh. Rasmi. Aku ora tak jeneng soalé. Bojong Indah Sengkareng pemirsa. Saurunge mae mangkat kerja iki arep dolan dhisik ya pemirsa. Dadi iki mae pesen Grab karo Mas Wahyu. Jadi untuk sementara ki mae lagi berangkat dolan. Engko kemungkinan seminggu neh pemirsa mae baru masuk kerja. Jadi mumpung enak waktu dibuat jalan-jalan dulu ya pemirsa ya. Wis dilanjut mengko nek wis tekan tempat tinggalnya pemirsa ya. Menuju perjalanan. Iya.
Mobil obat kayak maju, mobil obat, mobil maju ya orang masalah. Orang